kaya ngene kapan iki rampunge padha njaluk penere dhewe mbok yodo rumangsa jamane wis rekoso akeh sing ngelongso mikir pimpinane bangsa yen ngene terus yen ngene terus kaulane ra keurus yo nang elingo yo ndang elingo mengko kabeh dong rasakno ngerti yo kanane kaya ngene jangan dilali ngendikane para wali eling lan waspada kuwi kabeh piwelinge para pepunden Nuswantara ngerti ya kanane kaya ngene jangan dilali ngendikane para wali eling lan waspada kuwi kabeh piwelinge para pepunden Nuswantara Pop Jawa karya Nomo Kuswoyo. Lagu ini awalnya belum beredar di rekaman ya, ciptaan beliau. Yen ngene terus yen ngene terus kaulane ra keurus yo ndang elingo mengko kabeh dong rasakno ngerti yo kanane kaya ngene jangan dilali ngendikane para wali eling lan waspada kuwi kabeh piwelinge para pepunden Nuswantara ngerti ya kanane kaya ngene jangan dilali ngendikane para wali eling lan waspada kuwi kabeh piwelinge para pepunden Nuswantara Astagfirullahaladzim ya Allah ya Rabbi pramila para sedherek sedaya monggo sinarengan imut-imut piweling saking para wali lan para pinisepuh sageta mangke kangge sangu wonten ing alam kelanggengan. Allahu Akbar Allahu Akbar